Misalnya orang menekuni ilmu hadis, ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. من صلى التراويح في اليوم الأول كان له مثل أجر آدم, terus في اليوم الثاني koyo Idris. Bareng nabi ini mau selawe, bareng 26 wis mulai bingung kan. Mergo nak Rasul sing wajib diapalo selawe, terawih ya pinten? 30 kan butuh nabi lima lagi. Itu cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhailut tarawih. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh من صلى التراويح في اليوم الأول itu jelas masalah. فإن أهل السيرة يعرفون جميعا أول أن أول من صلى التراويح iku Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kok era Umar, بعد وفاة رسول الله kok Nabi ngendikan tarawih. Lah iki jenenge teliti secara matan. Iki ora mungkin iki wong ora tau ngaji. Lah ya ora istilah tarawih itu kan zaman Umar radhiyallahu anhu sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen dawono tentang tarawih. Lah tapi nak cara wong soleh seneng deh, mergo untuk motivasi tarawih. Wah, hari pertama gua ya kok Nabi Adam, hari kedua Nabi Idris. Wes pokoke keren, nah, berhubung keren, gak mikir ya sahih ta ora. Lah tapi nak kita sing neliti ahli hadis kan, iya Nabi ngendikan tarawih, wong tarawih itu erane Sayyidina Umar. Lha iku resiko ngandel wong soleh sing ora ahli ilmu. Tapi ki sudah wong soleh ya ora oleh kuat. Tapi khusnudzon teman-teman urusan قال Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji khusnudzon. Dengan kayak kula mbek Mas Arif ya suudzon ya kadang khusnudzon banyak ora jelas. Jadi mbek wong sak tepake ngono. Anut ati ya ngomong ora jelas-jelas ini. Tapi ora jelas ya ora apa-apa. Sing karuan jelas itu fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusa ya ora tau jelas. Biasa wae liyane nabi, liyane wali ora pati jelas. Tapi sing jelas itu fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi, kalau begini mungkin dan itu iya benar. من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya قيام رمضان. Tapi kalau istilah taraweh orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai lucu-lucu pidato go targhib ben wong seneng taraweh terus muni قال Rasulullah من صلى التراويح. Cara wong sahih hadis iya Nabi kok ngendikan taraweh zaman taraweh. Tugale muni ngene, dawuh Kanjeng Nabi, nek aku pengen barokah melok mahat tahlil, piye kok ngono? Nabi kok bakas mata. Nah iso ning kencong, piye kok bakas kencong barang. Ribet kan? Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwun gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Seorang ahli hadis, hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan رواة هذا الحديث apa كثير apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal. Apa sih gunanya ditikror wong lafadznya sama. Kalau sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sama nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi. Gak lulus ma'atali ya ahli hadis. Serah potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim. Seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini هذه الأحاديث خرجت عن حد الغرابة. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi. Tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngubah maknanya. حمل هذا القول atau حمل هذه الفتوى atau apa pada makna misalnya gini. Masyhur kan Mbah Mun ngendikan زاد خشوعا زاد جهلا. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan gak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya gak terima ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan من ازداد خشوعا زاد جهلا. Kita kan cara sing ngendikan ra Mbah Mun kan ya banyak yang komplain lah. Masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawinya lu mutawatir lu, kabeh sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti alumni cek takok-takok. Mbah Mun sing ngendikan ngono tesih sampai akhir hayati tak takok. Eh namno dimansuh. Ini cek ngendikan زاد خشوعا زاد جهلا. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. "Gus, wis sampeyan parek Mbah Mun, takokno." Kalau tak takok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ya. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-beker dilak-diluk itu khusyuk. Ora kok khusyuk sing ning Quran قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Nak khusyuk Arab iku pancen كلمة مدح, mergo maknane امتثال الأوامر واجتناب النواهي. Lah nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong diluk. Wae jam belajar gak bawa kitab yo diluk. Nah, itu kok khusyuk kan? Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafadznya maknanya kontroversi lah. Ini yang perlu diteliti itu حمل المعنى. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafadz itu masalah. Secara zahir loh ya. Cara bahasa saya ini kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu حمل هذا الحديث. Ya mau misalnya Nabi ngendikan, "Gunanya apa poso nak montok lesu tok ra ditampa Pangeran? Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani?" Kan nggak bisa terus, "Oh, nak ngono nak isek ngrasani aduk ora poso," nggak bisa seperti itu. Lafat-lafat yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngerasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. هذا الحديث nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih fikih baru. من مفسدات الصوم الغيبة كما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya jaget bento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. مفطرات الصوم ora kok mangan ngombe tapi apa? Ngrasani yo diguyu wong akeh. Saiki kiai ini kudu murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah, kalau ada lafaz-lafaz seperti itu, tugasnya ahli hadis itu حمل المعنى. Maknanya arahnya kemana? Kemana? Bukan menunjukkan غيبة itu تفسد الصوم, tapi تفسد أجر الصوم. Tapi pasannya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zohir, yaitu konsensus. Ulama zohir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenag, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ana ulama ngimpi Kanjeng Nabi ya ribet. Wong sing kadang topler rapati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngimpi ketemu Rasulullah, terus ما وضع رسول الله قدمه إلا ويضع البخاري قدم رسول الله موضع قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Terus wonten tiyang ngimpi Rasulullah itu liwat. Lah iku موضع قدمي رسول الله, sing tahu diinjek Rasulullah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari ku pas sampai sing tahu di kersakno Kanjeng Nabi. Mergo apa? قدم البخاري dalam anur Imam Bukhari niku يطأ قدمي apa? Rasulullah. Niku maknane plek corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto خربة, beto besok kecil. يدافع عن رسول الله. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil, Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi. Mergo قدمه يواطئ قدم رسول الله. Terus beliau يذب عن رسول الله الأحاديث الموضوعة. Jadi go peso itu alamat beliau lah yang menyingkirkan الأحاديث الموضوعة sing mencatat asmane Nabi. Tadi hakikatnya tidak didawuhkan dari Nabi. Lagu sing nyortir carane sing mengeliminir ini memang Bukhari. Terus setelah ulama do ngono ya berarti هذا البخاري sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh hanya-nyarani dikarang. Lho kiai tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semuanya udah ada, masyhur. Awal-awal Ihya ya ono إحراق كتب apa? Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji, bareng maca Ihya pertama di antara آفة العلم itu bab ulama su'. Kan terus kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka, meneh wong saiki sing maca kan. Oh, ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat. Kan masyhur kan? Ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang nggak boleh baca nopo. Zaman itu loh, saya ulang cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik itu langsung Kanjeng Nabi. Cara ora wali malah dibaro pengen. Masyhur. Itu ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. هذا خصمي يا رسول. Ini gitu orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang nopo? Ihya. Terus masyhur tuh. هات كتابك di kitab Ihya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali, اقرأ علي cek waca. وفي رواية terus يا غزالي اقرأ. Terus Imam Ghazali baca. Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus فأمر رسول الله عليا napa أن يضرب بالسوط ning gone napa ظهر هذا الرجل yamane, terus wong iki dijilid, dinyoncor, saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus استشفى Abu Bakar. Lah niku diyene tangi turu أثر السياط tesih teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nakzir. Nah, sing nakzir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener, tapi seringnya oh nak sing nakal kanca pleke bebor roh kok. Niki mboten ngritik, fakta. Sing ndi pondok ya padha wae wis. Nah, sing salah kok rodok musuhe pupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne bebor roh. Atau sing di adik ayu, pokoknya sing prospek ya. Ayo, sapa sing keamanan? Wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo, ora usah sok suci, biasa wae. Wani. Oh, nak wani soleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki ya. Maksudnya nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh iya bener. Nek isek kowe tok sing menangis mesti dalil من ستر مسلما ستره الله. Lah, sing salah musuhe إقامة الحق والعدل. Bareng sing salah kronine من ستر مسلما ستر untuk dalil. Terus kadung pinter. Kadung pinter. Walhasil akhirnya ya wow, terus ulama niki terus tobat, terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen ya ada Imam Bukhari ya sama, masyhur itu. Sing ra percaya beliau ya banyak. جاء مائة أهل حديث ليمتحنوا البخاري. Terus فقلبوا الأسانيد كذا وكذا masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ono debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari, rawine diwolak walik, hadisnya diwolak walik. Terus فرد البخاري, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi هذا الحديث pada tempatnya, lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus فأذعنوا له بالتعظيم senda itu, terus mereka baru mau tak. Saya gak, kowe darani ahli hadis gampang. Direktur Ma'had Aly lulus status ahli hadis aman. Sing kepengen koreksi kowe sapa? Durunge serang ngandel, mau ikut formalitas saya kok dites. Dites تقبل الله منا منكم. تقبل karim. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus sudah. Mau ini wis teng pondok budi mawon, pertimbangannya itu atas nama rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Di sini ku boten. Ribet riyen sampean tak ceritani. Imam Bukhari salime ngoten niku dites ambek ulama ahli hadis 100. Yo kula contohno, misalnya contoh ringan ya sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Hasim, Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah, tapi misalnya ono wong terus mulai amal, bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Suatu saat misalnya wong wis lali sampean, terus ana wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari. Mbah Johari ngaji ke Sadid. Nah, terus ketemu cara wong sentro kan piye kok anak jadi bapak, bapak jadi anak. Nah, kira-kira ahli hadis itu tahu betul. Tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya, dan tahu generasinya. Supaya sanad itu tidak kolak. Banyak loh, nyuwun sewu, orang yang menganggap Mbah Hasyim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasyim lebih terkenal karena Hadratus Syekh, pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu dulu karena kita ngerti Mbah Hasyim ngajine mbek Syekhona Khalil, bukan sebaliknya. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak-walik yo banget ngerti ini, wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai saya Zabidi kan siapa ya, saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Maskumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid Napa? Zabidi Sohibul Ithaf. Itu kan misalnya terus mbok walik. Gak wong serara Mbah Abdul Manan dadi bar Mbah iku. Bar Mbah Fakih Maskumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bar iku ngaji Mbah Abdul, ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah, kira-kira seperti itu jelas. Warang Imam Bukhari itu darani hadis mau salah, mestinya rawi iki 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 iki. Matan mau salah, mestinya ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai, عرضت كتابي هذا على سبعين فقيها من فقهاء المدينة. فكلهم واطأني فسميته الموطأ. Kitab ini saya tulis, kemudian عرضت itu tak tashihkan ke 70 ahli hadis. فواطؤوني, semuanya menyetujui. واطأ يواطئ مواطأة itu setuju. Makanya فسميته الموطأ yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune, disowan-sowani terus sengkok ya cerita nak wong tuamu meh mati apa piye, dulurmu akeh, terus ning desa sing calon kiai kuwe tok, mosok boten jenengan lulusno. Nah, kiai biasanya pengapesan, bungsu diteror itu pengapesan. Wis lulus tuh lulus. Ya, ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen itu ada era di mana pentashih itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritanya Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten. Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Jadi beliau itu debat. Debat mbek seorang ulama, Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Niku Rasulullah teng ngipi niku ngendikane kados ahli fikih. Tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab. Niku ngipi ketemu Nabi, doa dawuhe Nabi والحق ما قاله الشيخ. Jadi kayak bahasa fikih. والحق ما قاله الشيخ. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani Syekh. Mergo ini سماني رسول الله الشيخ. Aku iku bangga mergo ning ngipiku Nabi nyeluk aku iku Syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan الحق ما قاله الشيخ. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Nah, saya misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatan ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora mung nang Nabi. Jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasyji' penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan صحيح الحديث وسقيمها, ini Dawuh Muhammad ada masalah بين صحيح الأخبار وسقيمها وناسخها ومنسوخها. Terus era Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Saya ulang lagi, mensortir dari berapa? 600.000. Jadi kayak rawi tentang dawuhe Mbah Hasyim misalnya. Utawa sejarah Syekhona Khalil itu sing sahih mbek ora cara mbok sortir mau karek piro. Kena santri sing ora tau sinau. Ya kok sampean barang itu sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat jadi dhisik Mbah Hasyim ora pati ngaji. Kok ngedusi pitike Syekhona Khalil, mulai alim wae wis alamat rawine wis. Kok khidmah tok wis. Menurut saya usum riwayat ngono ini. Tapi mesti rawine itu masalah. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawine mesti ngono, Mbah Hasyim mesti ngaji. Jadi wis ngoten kan ribet kan. Mau langsung seneng ilmu laduni. Biasa mondok ning Syekhona Khalil mau 3 dino. Ora 3 dino, mau sedino dikurungi iki jare jago, terus dicoba, terus dadi wong alim. Mergo dek iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nak rawine wong sing sregep, ora, Basim nek kono iku suwi. Maknane Jalalain min awali hatta akhirihi. Wes wae geger dhewe lah. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu. Jadi iku ora tareh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah yo kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi, kuwe rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane kalau setuju ada ancaman itu setuju. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man qala ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat hadis. Tapi di konteks ini beliau mengancam siapa yang bohong mengatasnamakan saya, yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu, dan dia sengaja, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dia sama juga pesan satu tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah ngendikan kitanya, beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencatut. Ya betapa bahayanya. Nah, misalnya kuabes, misalnya kiai se Indonesia terus muni ngono kabeh. Mbah Hasyim ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Mbah Khalil terus alim alama. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000. 1000 tak kon ngrumat alim kabeh beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muhafadzah. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau ibu perbandingan betapa banyak al-kadzbu ala Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Betapa? Karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki mukadimah ilmu hadis, terus dengan bendera. Jadi dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis niku riyen legimit tatorin utawi yang melegitimasi langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan yang lain. Nggih, kula wacana sekedap. Ini niki tabaruk kalian Mbah Mun. Kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukakno jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Yoni Mleza, teng Mas Arif, teng nggih keluarga sedanten teng Kencong. Fin fin fin. Ya kita pun yang lemari kegiatan pol. Pokoknya kan urutan Bukhari kemarin itu yang bawa keluar. Kemarin itu yang bawa keluar. Ini kan pokoknya yang kita tidak bisa. Kita nomor loro. Nomor 12 nggih. Niki kula wingi rembukan kalian Deza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Sayyidina Kiai Maimun. Nggih, sing boten gadah pun boten usah nyemak, mengke digandakan di sana di As-Sunniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita, cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi nopo? Mungkar. Di halaman 20 ya, kalau waca ya. Mohon kepanggil ya, fa in qulta ya. Niki teng Ihya. Fa in qulta fa aqallu darajat fi izhari bughdi al hajru wal i'rad wa qat'ur rifqi wal i'ana. Fa hal yajibu dzalika hatta ya'siyal abdu bitarki? Fa aqul. لا يدخل ذلك في ظاهر العلم تحت التكليف والإيجاب. فإننا نعلم, ini dawuh Imam Ghazali, فإننا نعلم أن الذين شربوا الخمر وتعاطوا الفواحش في زمن رسول الله الصحابة ما كانوا يهجرون بالكلية بل كانوا منقسمين فيهم إلى من يغلظ القول عليه atau يغلظ القول عليه ويظهر البغض له وإلى من يعرض عنه ولا يتعرض له وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. Ya, benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada tiga kelompok. Yang satu kalau melihat temannya شارب الخمر atau tukang tombok, pokoknya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing يعرض عنه ولا يتعرض, coro Jawa gak melok melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. Nah, roh tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang. Tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur cara keras kan malah nemen. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun, beberapa guru kita yang dengan orang nyuwun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tanpa dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. فهذه دقائق دينية تختلف فيها طرق السالكين لطريق الآخرة ويكون عمل كل واحد على ما يقتضي حاله ووقته ومقتضى الأحوال في هذه. Jadi intinya itu kan relatif. Ono wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ono wong nak diamuk tambah nemen. Ono wong nak disayang tambah lama. Ono nak disayang mari, itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ono rai nak diwamuk itu terus jadi soleh. Ono rai nak diamuk malah minggat ke terminal. Kan ya jelas. Maksudnya cari Imam Ghazali itu ora usah berdebat, no, itu masalah muqtadal hal. Lalu Mbah Mun itu takoki Mas Arif lek angger dalil ya ora ono dalil-dalilan, aku ke Jawa, pokoknya sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean roh bahwa ما اختاره مشايخنا من المناهج kabeh iku ono napa dalile, Mas. Ngono tok buta kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering, saya aku balik endo takbir ning Ihya, engko sing ijek enom. Aku tahu maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan napa sing jenengan kersakno niki yo ya iku. Jadi ojo terus kowe darani kiai kiai NU atau kiai pesantren gak nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal waqt. Cara sinten Imam Ghazali iku دقائق دينية تختلف فيها طرق السالكين. Jadi ya sudah lah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh. Ono potongan santri nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyong, terus kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikak keimangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet. Cara santri ngandani mbek nyangoni mandi nyangoni gak. Lah iku sing ditut Mbah Mun. Jane dari Mbah Mun wis paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Ngene rata-rata kiai ya lomo. Kok ngandani mbek nyangoni. Sampeyan tak kon sregep tak amuk, mbek tak kei 100.000 sregep gampang di. Yo gampang disangoni kan? Apa terus sampean materi nggih Mbah jujur wae. Jawe ya nggih. Dados riyen iku wis wong kathah wis dunya iku mau kula cerita ben sampean ngerti nak apa yang dimanhajkan Mbah Mun, ya Gus Adit, sedanten Agus Solah, Kiai Johari, Leza, sedanten sanak-sanak, sedanten keluarga besar Mas saya niku kabeh ono ilmune. Dadi nek ono kiai kereng yo oleh wong dhisik yo ono من يظهر البغض من أغلظ له القول. Dadi ambek bocah santri no akal iku bawaane ngamuk yo ono takbire. Mulai dhisik yo ono sing jenis وإلى من يغلظ القول عليه ويظهر البغض له. Ya sing halus lah no. Ono sing ra melok-melok. Karepem. Karepem. Mergo karepem ono loro, ono sing mergo soleh, ono sing mergo aku mikir kredit ribet. Mikir masalah dia ribet kok mikir wong. Mikir murid. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ya ora sapa wae, semuanya sing duwe kredit, di bojo ngamuk, apa meneh akeh. Nah, kula niku mergo sibuk, wis ra kober mikir santri, tapi kula soalnya misalnya. Kula mulang terus. Kula belum pernah ngaji libur. Wis masuk kula kesel nggih mulang. Tapi yang jelas dawuhe Mbah Mun niku ojo geman muqata'ah. Piye-piye iku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis syaitan. Nah, ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal, setan iku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Ambek kiai atau kiai mbek murid. Jadi kalau nate maca terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis setan. Mane kiai masuk kereng lah ya ora kepengin pedhot, sing halus ya ora kepengin pedhot. Mergo setan terus sukses. Misahno umat Nabi sing calon wong soleh, gara-gara iki nakal terus sing soleh ngamuk terus pisah. Nah, mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqatta'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah, metodene apa wae sing penting aja di akibat muqatta'ah. Itu yang enggak boleh. Cuma masyhur yen Mbah Sahal kita terkenal ngeneng. Tapi ngoten niku ditakok-takokno. Jadi karena enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ono sing kepengin muqatta'ah ambek napa murid. Niku pastikan itu. Karena ketika terjadi tafrik, niku min mahabis. Pun niku mawon. Niki kula wacakno niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari. Nggih wau namung kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos. Napa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngerasani tiang niku tidak punya akibat kebencian karena hanya untuk kepentingan al jarhu wat ta'dil. Nah, wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus jadi gedeng tenan. Oh, iku amatir nih, ora oleh ngoten. Jadi misalnya kula ditakoki tiyang, anak-anak Ma'had Ali jurusan hadis, iku layak gak jadi rawi hadis padahal wis sarjana ahli hadis. Mesti jawaban kula potongan sekolah yang ngono. Ya ora layak misalnya. Tapi aku menilai layak itu ora kok terus ora takzim sama itu tetep takzim. Mau ora kepengen kualifikasi ahli hadis sudah merosot ngono iku. Ini mau ngono tok. Jadi ora akibat. Lho, kula lah misalnya nang takok kula misalnya Gus Baha tsiqoh ta ora? Kula wis seneng dijawab gak tsiqoh, mboten masalah. Tapi ku mau nggo kesakralane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ben Nabi ku terlalu sakral sing layak muni qala Rasulullah ben kualifikasine ku ketat. Yo soleh, yo alim, yo ora lalinan, yo ora kasusan. Mau ngono tok tujuannya. Nah, tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil kan. Sing liyane tidak. Tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tanqis, tidak dalam rangka tahqir, ngenyek atau nyepelekno. Mau ben iki terjaga. Ngoten tok ora kok perkara ya perkara tahqir, perkara. Niki ben jelas sampean. Jadi Imam Bukhari niku masyhur itu terus innama narwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indi napa anfusina. Terus kedua ngendikane beliau Shannaftul jami' min sittimi'ati alfi hadisin fi sitta asyrota sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600 ribu. Niku sing lolos kualifikasi namung 16 ribu. Itu saja mukarror. Ngomong mboten mukarror paling sekitar 4 ribu sampai 6 ribu. Bocoro sampeyan 600 ribu itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Cara sampean kan ora trimo, ngenyek uwong hadisku dimardud. Lho kan yo tersinggung. Misalnya haddatsani Mas Arif, qol haddatsana Mbah Zawawi, haddatsana Mbah Jawari, haddatsana Mbah Zawawi. Ah, langsung adil. Oh, mati. Mati, menjadi menungso. Tapi Imam Bukhari ketika ngono iku ora kok niat tanqis. Memang orang ini nggak muni kualifikasi. Karena Rasulullah harus sakral, nggak tersentuh oleh kebohongan publik, nggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong qala. Ini kok tujuan. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujahnya kan? Imam Bukhari direwangi nglakoni hadis iku, mergo yakin iku dawuhe Kanjeng. Jebule kok ketemu Pangeran, oh ora ri Bukhari, iku Nabi kurang ngendikan ngono, kowe iku salah rawi. Lho aja ribet. Kira-kira ngono Mas gampangane artine wis bener ora kowe ora setuju ya oleh wae wong donya ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis, itu jadi hujjah baini wa bain. Paham ya? Terus kula suwun lah, terus ilmu itu aja diakibat kebencian, aja diakibat nopo nggih tanqis teng tiyang liya karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karuan alim allamah kok jare ning pondok mau ngurmat titike Syekhona. Iku kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim allamah yo karuan, tapi kok mosok sebab ngurmat pitik. Maksudnya kan ora ngergani ilmu lah. Ilmu kan apa yang terkenal naduman itu سأنبيك عن بكاء وحرص واستكبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Masa terus digenti saya pokoknya وتربية ديك الشيخ. Lu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya dawuh Sayyidina Ali, cuma tidak dinadzomno mbek ulama-ulama. Piye lah, Cung, Cung, aku nyarat enem kok dadi karek sitok. Ya iku mau ngrumat titike. Era modern saya ra pitik, duwene Alfa terus ngrumat. Nah, anak kiai ini suatu saat duwe sepeda motor kreditan yang ngrumat sepeda kreditan. Ribet kan? Nah, tapi ketika rawine cerita iki ya tetap kita hormati sebagai santri, jadi wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam ya kita hormati. Tapi nak muni قال Rasulullah yang kok sik wong lafat ngene wis salah kok muni قال napa? Rasulullah. بصيغة الجزم itu sensitif. Mungkin tengah hadis ngeten, روي عن رسول الله itu ra pati sakral. Mergo nganggo sighat tamridiyane ra pati sakral, iso iya, iso ora. Tapi nak muni قال Rasulullah istilah apa صيغة الجزم, napa? Ada kepastian. Makanya kasta tertinggi ning hadis itu nak riwayatnya muni قال Rasulullah. Jebule sing ngomong orang yang enggak memenuhi kualifikasi. Wis kamane Imam Bukhari ge jarh wa ta'dil ora kok ngajari wong ngrasani iku boten. Keliru nek muni ngono. Boten boten. Mau mensortir ben Rasulullah iku sakral ngoten tok lho. Ora kok terus misalnya Imam Bukhari ngecap ojo percaya wong iki. Terus kowe ora ngutangi wong iki ora sosial yo keliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang قال Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Ben sampean ngerti, itu kok terus ilmu jarh wa ta'dil juga alasan rasani wong terus. Paham ya? Terus niki keramat-keramat Imam sinten? Imam Bukhari. Terus wau sing menyangkut napa?